Bu. Tapi pasarnya wis sepi, Bu. Awake dhewe kawanan. Si ono bakul apa ora? Justru nak awan-awan ini ki Pak, untuk murah hargane. Wes ayo. Bu, pokoknya iso ora iso. Iki engko aku kudu untuk kaos, Bu. Yo Pak, tenang wae. Ayo toh manut aku. Yuk, bola apa yuk? Mbak, ono kaos mancing mania. Oh, ana yuk. Ngene iki. Ngene iki, Pak. Iya, Bu. Piro Mbak ngene iki? 50.000 wae yuk. 50.000. 15.000 ya, Mbak? Hah? 15.000? Ini barang anyar yuk, ora barang second. Pembeli kan raja toh, Mbak. Jadi aku bebas ngenyang piro wae. Ora oleh raja kok kenyang 15.000. Ya wes, tak imbul 1.000, dadi 16.000. Aku wis munda iki. Sampean kudune ya mudhun. Ya wes yuk, tak pasno 45 wae. Kok mudhun 5.000 tok toh, Mbak? Ya wes, tak imbul 1.000 neh, dadi 17.000. Urung tok yuk nak semono. Kono golek liyane wae. Ya wes, nak entuk, Mbak. Ayo, Pak, golek liyane. Sesek, Bu. Yes, Mbak. Tak bayar. 45 toh? Ora usah, Pak. Ayo, balik. Ngenyang kaos kok koyok ngenyang lombok. Mundak kok terima 1.000. Ngono jare pembeli adalah raja. Raja ki gak usah ngenyang. Barang-barang, Bu. Tak bayari. Ora usah, Pak. Soalnya kaos kamu ki ape tanggo melu lomba mancing, Bu. Lah syaratnya lomba mancing ki kudu nganggo kaos sing tulisane mancing mania. Ngono, Bu. Ora usah, Pak. Ayo toh, manut aku. Bu. Engko aku nagih untuk kaos. Aku gak iso melu lomba mancing tenan kok, Bu. Pak, kae emang gak dikeno paling lho, trik bakule. Koyok ning konten-konten kae lho. Tutuke engko dikeno, malah diterno ning omah barang. Ora usah teru-teru nang konten, Bu. Iki ki dunia nyata. Kok teru-teru nang konten? Wis kok Pak, manut aku. Balik sik. Nani nang omah. Ayo. Ngusik toh, Bu? Wong urung untuk kaos kok kowe ngajak bali karepmu piye? Pak, aku ki bar nonton konten. Yo ngene iki, ngenyang kaos gak dikehno. Tapi engko tutuke dikehno. Malah diterno ning omah. Neng konten ki ngono kuwi. Engko paling yo padha wae. Konten meneh. Pikir rasa percaya konten, Bu. Kok cek ra percaya? Pak, ning papan nama bakule mau ana nomor HP-ne. Mau ki wis tak simpen. Jajal tak teleponi. Mbak, engko kaose nak ape mok kehno. Engko nak ape mok terno omahku, alamate omahku. Gang depan pasar, masuk. Engko nek ketemu perapatan, belok nganan, rumah pertama, madhep ngulon ya. Wes entek yuk, diborong wong kabeh. Piye ngene iki, Bu? Gagal melu lomba mancing aku ngene iki. Wes tenang wae, Pak. Ayo. Bu, lha iki kaos sing tak nggo nang sawah mendino, Bu. Mosok pokon nggo mancing. Sing penting enek tulisannya mancing mania, Pak. Ngono ndak terus tulisan nang kertas mbok solasi no, Bu. Alah, padha wae. Wes ndang budal. Semoga lombane menang, Pak.